Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah, pinanggih malih kalian busul. Nah, busul badhe nyampeaken basa Jawa. Terus pundi kabare? Sehat nggih? Alhamdulillah, mugi-mugi sehat sedanten. Nah, saderenge pembelajaran monggo sareng-sareng donga nggih. Sikape sing sae nggih, kala wau sampun kegiatan pagi nggih, sampun duha nggih. Nah, sak menika kita wiwiti sinau. Saderenge monggo ndonga ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajmain, thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, thumma ila hadrati Yai Haji Hasyim Asyari, thumma ila muassasah ta'limiyah Kebon Sari, wa sadatina wa talamidina wa walidina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illadhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tukadha bihil hawaiju wa tunalu bihil rawaibu wa husnul khawatimi wa yustas khalwamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sohbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati kulli ma'lumillah. Dungo belajar nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin. Amin ya rabbal alamin. Nggih, bocah-bocah, mugi-mugi wau santunga wau napa ingkang dipun suwun kali Allah dikabulaken, nggih. Sehat nggih sedanten. Nah, wonten dinten menika Bu Guru badhe nyampeaken basa Jawa wulangan kalih nggih menika nggih irah-irahane dolanan ing lingkunganku. Napa irah-irahan niku? Niku judul nggih utawa tema. Tema sing badhe kula sampaiaken dolanan ing lingkunganku. Nah, coba nggih kade sing badhe disampaiaken makin saged dipirsani wonten slide nggih. Nggih, kita lanjut. Nah, coba dipirsani nggih, nika gambar nggih, gambar bocah dolanan. Dolanan ing lingkunganku. Nah, niki mangkin kula waosaken nggih, diwaosaken nggih
Banjur bocah-bocah mirengake, sak mantune mirengake, mangke nopo ingkang diwaos busul niko kedah difahami. Nah, yen sampun paham, mangkin bocah-bocah dipun paringi tugas kali busul, nggih menika jawab, nggih jawab pitakon-pitakon sing disampaikan wonten tugas, nggih. Nah, judule nggih menika dolanan bebarengan. Nina, Dani lan Bayu niku arep dolanan. Dolanane ing lapangan. Bocah telu iku pamit ibune. Ibune Nina marengake. Jam 3:30 wis mangkat. Nah, teko ing lapangan kancane wis lumpuk. Sing lumpuk cacahe ana 12. Gitu lanjut. Banjur rundingan bab dolanan, kabeh setuju dolanan jumpritan utawa umpetan. Dolanan iku rame banget. Dani yen ndelik sering ketemon. Playune uga ora banter. Mula Dani kerep dadi. Dadi kuwi tegese kerep goleki. Biasane sing kerep dadi iku diarani kalah. Nggih. Dolanan iki nganti sore. Watara jam 5 bocah-bocah padha bubar. Banjur mulih menyang omahe dhewe-dhewe. Nah, dados niku wau sing wonten bacaan basa Jawa. Nah, mungkin wonten ucapan utawa ukara-ukara sing bocah-bocah kurang paham, nggih. Coba dipirsani wonten nginggil malih, nggih. Nggih. Wonten nginggil piyambak. Nah, niku coba dipirsani. Nggih. Nah, wonten riku wonten ukara mangkat. Bocah-bocah sampun pirsa nggih mangkat niku nggih. Mangkat niku padha karo budal. Nggih. Dadi mangkat niku tegese budal. Nah, marengake niku ngolehi. Nggih. Mangkat budal, marengake ngolehi. Nah, terus cacahe niku napa? Cacahe iku padha karo jumlahe. Wonten niku wonten cacahe. Cacahe ana 12. Dadi jumlahe kabeh ana 12. Nah, coba niki rundingan niku napa? Rundingan niku musyawarah. Nggih. Nah. Terus napa malih? Delik. Delik niku singitan nek basane bocah Malang singitan, nggih. Nggih, delik niku singitan. Napa malih? Bubar niku buyar, nggih. Bubar niku buyar. Nah, mungkin waosan basa Jawa mungkin di waos malih terus difahami, saklajenge mungkin bocah-bocah dipun paringi tugas
Nggih menika jawab pitakon-pitakon sing badhe disampaikaken wonten tugas, nggih. Nggih. Mungkin pembelajaran basa Jawa dinten menika kula cekapi, semugi-mugi bocah-bocah saged paham, nggih. Nggih, saderenge ditutup, nggih. Tetap semangat, nggih. Jaga kesehatan, nggih. Manut kalih ibu, nggih, kalih bapak, nggih. Sinaune sing luwih sregep, nggih, soale materi kelas kalih nika tambah kathah. Dados dikurangi dolanane, nggih. Sinaune rodok sregep. Makan manganan sing bergizi, nggih. Tetep jaga kesehatan, yen badhe medal tetep damel masker, nggih. Mungkin kula cekapi semanten, kita akhiri pembelajaran menika kelawan ucapan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo kita sareng-sareng donga akhir belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahit tawakkaltu 'ala Allah la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.